Bilalamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Wonten ngarsa panjenengan para bidi sepuh sesepuh aji sepuh ingkang tuhu anggung mastuti pepoyan ingkang taman ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang satuhu kinabekten miwah pantes lamun ta pinundi priyagung luhur pangemban-pangembating praja ingkang mangka satriyaning nagari tansah mangku payung bawating praja kinarya pandam panduming para kaludasih maliki katur Bapak Kepala Desa wonten ing laladan Slogortno miwah sedaya perangkatipun ingkang sami rawuh nderek anggestreni ingkang satu kala bekteni para tamu kakung putri sadarum winantu sagunging pakurmatan ingkang satu bagya mulya kepareng panjenengan saking ingkang hamanggugati Bapak Waryo Ibu Simi mapan wonten miri etes tunggal RW 6 Slogortno Jati Purana natapi daramaning asepuh wisudan pinanganten kaparing senebat ngunduh mantu napa dene sepekenan manten kepareng hamboyong sekar cepaka sakembaran inggih sesilih Mas Bagus Tommy Ihsanuddin ingkang sampun kepareng sembodo ing karyahan Jatuh Kramiku Sumaning Ayu Fahmi Nur Pratiwi putri panjenengan sawargi Bapak Tijo sekalian pidalem saking kandenan RT 3 RW sekawan Jati Purwo Jati Purno namung sadaringipun semoga nuwun kula dherekaken tansah manungka puja ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Zat kang murubeng dumadi inggih karana rahmat barokahipun ingkang tansah lumentah wonten madyaning suka karahayon katentreman kawilujengan ingkang tansah hanjiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sagung para tamu sumrambah kula sakanca panjenenganipun pahargyan tinabuka lumadening tata adicara swanipun sirat maja pinanganten sekalian kepareng lumebet wonten ing madyaning suka nuli kepareng kalenggahaken wonten ing dampar dinengga wonten adicara ingkang angka kalih atur panuwun miwah pambagya reja ambalan rawuhipun para tamu kakung miwah putri maligi baraya kadang besan miwah pangombyong punapa dene pandherekipun keluarga ageng saking kandenan Jati Purwo purna tata cara panuwun pambagya raja ambalan atur pangandikan saking keluarga ageng kandenan wondene ingkang angka 3 foto berkahan utawi foto pangeston keluarga saking kandenan ugi keluarga saking ingkang hamanggugati ing samangke tandha yekti purnanipun paiwahan ingkang ginelar kanthi prasaja kewala bilih sirat maja pinanganten sekalian sampun kepareng kakanthi manjing wonten sungapaning Badrayasa ingkang saperlu tangkep asta miwah nguntapaken kunduripun para tamu mekaten rencaning adicara ingkang kepareng badhe lumampah para tamu kakung putri ingkang menika para kadang ingkang sampun kepareng piniji murih gancanging tata adicara mugi samapta gati siyaga ing diri hambuka wiwaraning suka ingkang rasa agami Islam kula dherekaken maos basmalah wontene ingkang kagungan agami punapa dene kapitadosan sanes mugi kersa njumbuhaken kalian suwasana nuwun monggo kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim mugi purwa madya wusana manggih rahayu wilujeng binerkan Gusti ingkang murubeng dumadi Swanipun sirat maja pinanganten sekalian Mas Bagus Tommy Ihsanuddin miwah Sumaning Ayu Fahmi Nur Pratiwi saking
panti palereman nenggih panti pamondokan nuli kepareng sowan kalenggahaken wonten ing dampar kursi rinenggo. Lumebetipun Serat Maja pinanganten sekalian binarung ungling ketawang puspa warna ingkang tansah mangambar arum gandaning lir kadya puspa warna. Parmanem sabawaning raina pinanganten sekalian Mas Bagus Tommy Iksanuddin Roro Ayu Fahmi Nur Pratiwi kakanthi tumuju wonten ing wisma pawiwahan nuli ginelak lampahipun badhe kalenggahaken wonten ing dampar kursi rinengga kadherekaken dening para kulawarga. Pinanganten sekalian mongko sekaring pawiwahan wisudan tali dharma ingkang kawengku Bapa Warya Ibu Simi. Saya caket genya lumaksana pus meh dumugi ya ingkang tinuju nuli pinanganten sekalian lenggah satata kanthi hanggono raras. Ketawang puspawarna mugi kepareng kasesekaken nuli kasuwuk nuwun.
tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan nyarengi wonten ing dinten ingkang pindhiji inggih wonten dinten Jumat Katiti Soraya 17 wulan Maret nglenggahi warasa 2026 panjenengan Bapa Wario sekalian hamboyong pinanganten sekalian Bagus Tommy Ihsanuddin miwah kusumaning Ayu Fahmi Nur Pratiwi bombong jroning panggalih genya nampi rawuh panjenengan para tamu kakung putri kepareng sedya ingkang hamengku gati badhe manem Bromo wonten ngarsa panjenengan namung kabekta saking raos birawaning panggalih mboten kuwawi matur kanthi pribadi namung kandhek wonten ing jangga kiwala ingkang menika atur pambagya miwah panuwun pambagya wilujeng rawuhipun para tamu kepareng badhe kinayatan ingkang mongko tetuangga piniji sulih aturipun Bapa Wario sekalian mugia samapta gati miyat sang palenggahan mobile sampun samapta ing samukawisipun sasana miwah goro swara sawatahipun kawula unjuk aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu kula aosi. Dumateng panjenenganipun para bapak miwah para ibu pinangka tuladha wonten ing gesang bebrayan agung ingkang satuhu kinabekten. Utamanipun dumateng panjenenganipun Kadang Besan Sutresna. Nun inggih panjenenganipun Bapak Harmanto miwah sedaya kulawarga ugi sedaya pendherek ingkang pantes nampi pakurmatan. Sumrambahipun dumateng panjenenganipun para lenggah, para tamu sekalian, kakung miwah putri ingkang boten saged kawula sebat setunggal mbaka sawiji ingkang bagya mulya. Nun inggih keparenga ing mriki kawula sumela atur anggempil kamardikan panjenengan sekalian saking sauntawis kalilanono kawula hanjejeraga wonten ing ngarsa pangandika panjenengan sami boten ateges ngirangi suba sita saha tata krami ananging awrat kawula sinarya dening ingkang hamengku gati. Nun inggih Bapa Wario miwah Ibu Simi kepareng hangaturaken atur pambagya harja wilujeng rawuh dumateng ngarsanipun para tamu sekalian. Ananging saderengipun kawula nglajengaken atur semoga nuwun puji miwah syukur alhamdulillah sesarengan tansah kita aturaken dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Mirah ingkang sampun kepareng paring barokah saha inayah dumateng kita panjenengan sekalian sehingga kanthi sedaya peparingipun wonten ing kalenggahan enjang punika kita panjenengan sekalian taksih dipun keparengaken makempal manunggal miwah nyawiji kanthi manggih rahayu wilujeng kalis ing rubeda
nir ing sambikala. Boten kata lumpen sholawat wa salam mugi tansah kalimpahaken dumateng panutan agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita panjenengan sedaya tansah dados penderekaipun ingkang tansah manggih kawulujengan saha kamulyan gesang kita sae wonten ing donya dumuginipun akhirat. Dumateng panjenenganipun para rawuh ingkang satuhu kinabekten utanipun Baragung saking Kandinan Jatipurwa ingkang satuhu kinurmatan. Ing mriki kala pinangka sulih salira saha talah ngatur saking panjenenganipun Bapa Wariyos kaliyan Ibu ingkang angka sepisan kepareng hangaturaken wilujeng rawuh dumateng para tamu sekalian. Mugi rawuhipun tansah manggih kesaenan sedayanipun lan mugi dipun sekecakaken anggenipun sami lelenggahan ngantos paripurnaning adicara prasaja wonten ing enjang punika. Jangkep atur ingkang angka kalih kala pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapa Waria ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun hamba bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan kathah samukawis ingkang kirang hanuju prana ing manah. Menggah atur salajengipun wonten ing kalodhangan enjang punika panjenenganipun Bapa Wariyos kaliyan Ibu Simi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Kadang Besan Sutresna Baragung saking Kandinan Jatipurwa ingkang sampun kepareng rawuh saha paring jurung donga pamuji dumateng anak mas pinanganten kekalih inggih wonten ing kalenggahan enjang punika panjenenganipun Bapa Waria sampun kepareng ngentas pitulus putra pinanganten inggih menika anak mas Tommy Ihsanuddin ingkang sampun kepareng hanjatuh krami panjenenganipun anak mas Fahmi Nur Pratiwi putri saking panjenenganipun almarhum Bapa Tijo. Pramila saking mekaten sepindah malih matur nuwun ingkang agung bilih rawuhipun para pangombyong saking Kandenan Jatipurwa ingkang sampun atur jurung donga pamuji dumateng anak mas pinanganten kekalih. Panjenenganipun keluarga mugi-mugi anak mas pinanganten sarimbit anggenipun anggebyur wonten ing gesang bebrayan agung tansah manggi kesaenan saklamenipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah miwah warahmah. Sekalian dalem matur hamba bilih mangke adicara prasaja wonten ing enjang punika sampun paripurna lan keluarga saking Kandinan Jatipurna kepareng nyuwun pamit inggih tebih saking raos panundung saking keluarga anamung ndherekaken wilujeng kontur mugi konturipun samangke tansah manggih rahayu wilujeng sedayanipun. Hamba bilih mekaten atur kawula pinangka wakil saking kulawarga hamba bilih anggen kula matur wiwit purwa madya ngantos wusana kathah samukawis ingkang kirang hanuju prana ing manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula wangsulaken dumateng pambiyawara. Lulus raharja paripurna panuwun miwah pambagya raja ambalan wilujeng rawuhipun para tamu saking panjenengan Bapa Waria sekalian ingkang sampun anyulih sarira pepundhen kula kinabekten Bapa Suparyanto ingkang salajengipun atur pangandikan saking keluarga ageng sawargi Bapa Tijo ingkang pidalem saking Kandenan RT 3 RW sekawan Jatipurwa mongko cundhakan ing lampah tetuangganing Kadang Besan ingkang sampun piniji ingkang menika wekdal miwah sasana goro miyang swara kawula aturaken
dumateng tetuangganing lampah keluarga ageng sawargi bapa tijo sekalian nuwun. Matur nuwun wanci ingkang katur dumateng pribadi kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepayung Budi Rahayu, mugi kita sami tansah manggih ing kawilujengan. Kala nuwun mugi katur wonten ngasanipun para pamundhen sepuh, bini sepuh, sesepuh kula ingkang anggung mastuti dumateng popoyaning kautamen ingkang dahat kinabekten. Mugi katur wonten ngasanipun para alim, para ulama ingkang mangka panuntuning kiblating panembah para kladasih ingkang estu kula mulyakaken. Katur wonten ngasanipun para sarjana sedaning budi, manggalaning praja satriya negari. Mliginipun pamangkuning pemerintahan Desa Slogoregno, inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa, ugi Sekretaris Desa, ugi jajaranipun ingkang tuhu kinurmatan. Mliginipun katur ingkang menggugati, panjenenganipun Bapak Waryo Ibu Simi ingkang tuhu kala ausi. Mugi katur wonten ngesanipun Train Sutrisno Budaya, kadang-kadang seniman seniwati campur sari tom-tom musik ingkang pantas tampi pakurmatan. Katur wonten ngasanipun sagunge perlenggah para tamu kakung Wah Putri, sumrebahipun dumateng kadang muda tumaruna ingkang kalingga murdani akrami. Inggih kanthi linambaran trap sila ing budi, sewu lepat yung dagung paksama. Awit kula sampun kumawantun cumpantaka jejeraga wonten ngasa panjenengan. Mboten ateges kula ngirangi subasita minggahing tata krami. Inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Harmanto. Kula kinen marak mangarsa kepareng angbani wuwus ngaturaken lekas-lekas sedya gatine pisowanan wonten ing wanci enjang punika. Inggih kangge amarkani atur langkung rin sumangga kita sami tansah ngunjukaken raos puji wa syukur wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala. Inggih awit saking sedaya serumat didayah barokahipun kita sami tasih dipun keparangaken kempal manunggal wonten dalemipun Bapa Waryo kanthi manggih kalujengan boten wonten alangan satunggal punapa. Duh saking lenggah para tamu ingkang sinubuk ing pakurmatan, atur ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Harmanto ingkang kadharaken para keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo. Ngaturaken salam ugi taklim katur panjenenganipun Bapak Waryo Ibu Simi kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang kekalih ngaturaken ageng panuwun keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo sampun tinampi kanthi aruh gupuh ingkang katitik sampun kasmataken papan pelenggahan miwah pasugatan ingkang dadosaken bingahing manah. Ugi mboten katalumpen ambok bilih sowanipun keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo kirang samukawis ingkang dadosaken cuwa ugi kuciwaning manah panjenenganipun Bapak Waryo Ibu Simi. Saestu lumantar kula panjenenganipun Bapak Harmanto ingkang kadharaken para keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo nyuwun agunging samudra pangaksami. Saking pelenggah para tamu ingkang durmatan, inggih lekas-lekasin sedya gatini pisowanan wonten ing wanci enjang punika.
Yanipun Bapak Harmanto ugi keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo saestu namung saged nderek jejurung nyenyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas dan Maha Asih inggih Allah SWT. Mugi katujuaken dumateng risang tempaten kekalih inggih panjenenganipun Bagus Tommy Iksanudin ingkang sampun kepareng hanjatu krami panjenenganipun Roro Ayu Patmi Nur Pratiwi saestu kanthi ikhlas tulusing manah anggenipun meminta dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Panjenenganipun risang tempaten kekalih anggenipun baiti bebrayan agung tansah manggih katentreman kawilujengan satemah saged mujudaken setunggalanipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi klajenganipun lumantar kula panjenenganipun Bapak Harmanto panjenenganipun anak kula Pahmi Nur Pratiwi kawula pasrahaken sawetahipun ambok bilih cumondhok wonten mriki borong panggula wentah ugi pitedahipun inggih ngemuti pangretusan pengalaman tasih dereng kathah mungguhipun bebrayan pramila sepindah malih borong panggula wentahipun pitedahipun murih saenipun saged njumbuhaken adat tradisi ingkang lumampah wonten ing Miri Slogorekna mriki lan saged nderek menapa ingkang dados peranatan pemerintah wonten ing Desa Slogorekna. Sagung pranggah para tamu ingkang dihormatan ugi hanjeng kepi anggenipun sowan wonten ing wanci siang menika kula wau keluarga ingkang saking Kandinan Jatipurwo sampun kepareng ngempalaken Rodanaji minangka tali asih tangsuling pasedherekan antawisipun keluarga Bapak Harmanto sekalian Bapak Waryo Ibu Simi wonten ing Miri Slogorekna mriki. Saksampunipun kula matur ing mangke mugi wonten keparengipun panjenenganipun Bapak Waryo keparengan nampi minangka tasuling pasedherekan antawisipun keluarga Kandinan kalian keluarga Miri Slogorekna mriki. Lan ugi ambok bilih ing mangke sampun setawis anggenipun silaturahmi boten ngirangi raos pakurmat saperangan pandherek ingkang saking Kandinan kepareng yun pamit lan ugi boten saged hanjenengi ugi angestreni ngantos paripurnane laksitane adicara wonten ing siang menika. Sepisan malih boten ngirangi raos pakurmat dumateng panjenenganipun Bapak Waryo inggih awit tasih wonten ayah jejiban ingkang kedah kacekapi ing mangke para keluarga cinaket ingkang badhe hanjenengi ugi angestreni ngantos paripurnaning pepanggihan siang menika. Popilih makaten gatine pisowanan wonten ing wanci enjang dungkap siang menika kula minangka suli sarta talang atur panjenenganipun Bapak Harmanto kathah galap kang suli atur kirang wijang wijiling ukara kirang runtute pangrakete parapma basa satemah dados kuciwaning manah panjenengan estu kula nyuwun agunging samudra pangasami kanthi pantak pungtering atur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal katur wangsul panjenenganipun kadang Pandhaliworo matur nuwun. Titis wijiling pangandikan saking keluarga panjenengan Bapak Harmanto sekalian Kandinan Jatipurwo tetangga ingkang pinijin nulinggih pepunden kula kinabekten Bapak Sukiyo sarjana hukum nuli kepareng lung tinampen upakarti ingkang sampun kaaturaken ing ngayun bingeng manah genyo nampi
sedaya peparing kanthi lumengasta kekalih raos bombong miwah bingah sakjroning manahipun panjenengan Bapa warya sekalian. Para tamu kakung miwah putri ingkang winanting pakurmatan, minggahipun para sesepuh miwah aji sepuh punapa dene kasepuhan ingkang satu kala bekteni sawetawis mugi nyekecakaken anggenipun sami lelenggahan kanthi mirunggan maradikaning panggalih mboten ateges kula pribadi hanggelak wanci hanggege mangsa nuli kepareng kalajengaken adicara foto baken nggih foto keluarga ingkang menika keluarga saking kandenan Bapak Harmanto sekalian mugi paring sasmita dhateng kadang keluarga piniji murih meratitesaken lumadining foto keluarga saking kandenan. Ingkang menika murih kancanging tata adicara foto berkahan foto bakan keluarga kadang pisan sutresna wekdal ingkang mirunggan kula aturaken sawetahipun. Para tamu kakung miwah putri wonten ing madyaning suka kalenggahan. Para kadang-kadang pametrining budaya Jawi ingkang sampun samapta. Ingkang sampun samapta wonten pepanggungan mongko panjeng kuyung pahargyan murih regengaken swasana pawiwahan ingkang ginelar kanthi prasaja ingkang menika mugi keparengipun para tamu sawetawis hanampi pasugatan panglipur lumantar para kadang-kadang campursari tom-tom music menika wingking saking mriki kewala ingkang kagungan menika nggih mantene kakung dados menika namung ngempalaken kanca-kanca ingkang makarya wonten Tarub ngaten Bapak Sukiyo ugi keluarga saking kandenan estu mugi kasedu ing penggalih ndadosaken bingeng manah sawetawis hamyak sepining suwasana. Monggo katuraken gegendingan punapa denewe lelagon ingkang jumbuh kalian suwasana sinambi hangrapi pasugatan kula dherekaken sinambi midhangetaken miwah mirsani. Sumangga foto keluarga besan saged kawiwitan saking juru rias monggo dipun pratitisaken mangke lumpampahipun tata adicara foto keluarga matur nuwun.